Ini wong tua. Iki ku cendeling. Iwin cilik sapa kang kuwi sing
Fatimi anu sobati, aku mengeguk apa sing dadi kamulyan anggap. Saiku wis gelem tak pundhut harwa minangka dampingi nggon kluduh menyang ing aja. Yen pancen kuwi arep kukuh wong kuwi wong wadon kuwi mentiong cabutan gelong kelubuk sing kepincut saiki manut wae karo aku yo aja yo rumakke iki ini bang aku tok bisa ketungan kok mateni aku lelo mati ini bang aku ketungan eman yen pancen kuwi mati saiki sing kok iki opo kowe nek menyang dodo kowe kok mung seneng to kan umpama tak lakon aku dadi bojone aku tak yo-yo ning ancik-ancik kamar kene bojone aku bakal bojone saiki ngene seneng kae gampang ujare para sepuh kuwi teng tresno dalan sopri Yes.
Menang tengah alas, mongso balang, pati ngedek. Oh, kaget ya.
bokong melebati. Loh, wah ciroko main. Ben, emang langsung tinggal. Mas, kena sambung.
jek koyong lo ke yang putan keluar nama Penny. Apa sih dari karpane ngati tu? Aku semangat dari jek tu aku tuh asekan di Romo Prabu Anusopati ing Kraton Singosari. Nanging, wong tu aku es pemekari pakai awet. Soko tu mintai Pangeran Tohjoyo. Aku dilahir wong tu aku wujud anak ing alam pepadat. Aku mengerti yang tahu wong tuaku dipateni kelawan Prabu Tohjoyo. Aku mengerti. Wong utang kuwi bakal nyaur wong nyilih kuwi bakal balik aku. Gede sumpah. Aku kudu bisa mateni kelawan Tohjoyo. Tohjoyo tak boleh. Yeah.
orang kaya bengi iki ya Tet ya. Luar biasa. Walah, tamune Pak Andre jan luar biasa nggon sakmene ambane nganti kepeken iki mang sore. Ning aku gumun. Apa? Sore iki mau bek tamu jos. Penontone ya bek. Wah. Bareng dagelan metu. Apa? Penontone kaya jagung kurang oria. Lah kok iso? Kene grombol sithik iki blas. Menobat iki kok ya iki jan-jane iki apa tontonan iki akeh. Ngono. Ning kene ketoprak sing ning kono wayang ning kono sindir. Berarti sing isih padha nonton padha wungon bengi iki ning gone Pak Andre. Pak Andre iki ngerti pengumuman sore mau. Loh, sore mang ana pengumuman apa? Sok sapa wae sing gelem nonton ketoprak Wahyu Budaya. Iya. Ning gone Pak Andre Rino lan wengi. Ya. Nganti natas bar cerita, nganti bar cerita, sesuk entuk hadiah. Wee layak, man layak, iki sedo nonton. Mulane kuwi. Dadine sing gelem nonton ketoprak Wahyu Budaya nganti kok esuk utawa engko rampung entuk hadiah. Isih entuk hadiah. Walah aku ketoprak entuk hadiah apa ora? Ya ketoprak ya ora entuk ah sing nonton sing entuk sing nonton tok. Tapi ya kudune sing nonton seneng lho ya entuk bagian hadiah. Entuk kabeh. Entuk kulkas sitok-sitok. Enggak. TV sitok-sitok. Duh. Entuk motor. Ora. Sing nonton entuk apa ya? Entuk hadiah. Lah iya berarti entuk TV. Ora. Kulkas. Duh. Lan to apa? Karipan. Wabeh entuk iku. Hadiah e karipan. Karipan iku yo ora hadiah. Yo. Hadiah sesuk takone ana mesti ra karipan kanggone Pak Andre. Wong kok mesak hadiah e penonton nganti esuk karipan. Ancen bener omongmu. Piye? Nggone Bapak Andre duweni gawe nyunatno to netakno putrane. Kang putra. Iya. Wih. Tamune luar biasa. Walah gumun-gumun sore mau ngerti apa ora. Sore bek kok. Banyumili gilir gumanti. Ya. Aku mau sore ya melu mlebu rono. Ki gumun ya perkara mlebu mae Pak Andre ke mesti gumun omah kok iso apike ngono ya Tet ya. Alah omah ngono atik gumun aku omah apik-apik ngene iki aku moh. Loh, ya Allah Tet. Omah dibangun tembok dikaca masak mono gedene sakone pira? Jira lu papat ngarepe sakone papat tok. Aku ora gumun, aku nak omah apik aku moh. Cek iki goblok e. Wong urip ning alam donya nduwe omah apik kok moh iku. Aku ora kudu nduwe omah apik. Saiki guna apa nduwe omah apik? Gini ya. Lah saiki nek aku nduwe omah apik, omahku tak bangun apik, ubang-ubang aku ora tau nggoni manggonku malah ning empere wong. Iku je untung iki manggon ning nggone plataran. Sini kene genah cah nek kono ndang ngawur umbukan letong. Lah iki bejo kanca-kanca. Iya bejo. Iki ana terope. Iya. Aku teko pol mburi arep manggon nang kono ra oman panggonan. Lah terus aku ning podokan kono cedake sekolahan. Aduh men aja janem layak tak goleki ra ketemu batinku ra agen aman ora ono sing ganggu wong ketoprak Wahyu Budaya iki dina agi antuk lantur-lanturan lanturan nganti pirang-pirang dina ora gelaran tak gelar mbok gelar karepku ra istirahat iya barang aku buk delalah sobek kok gini ya ora sobek piye wong dirubung gurem gu lho awer sekolahan masa ono gureme sepojok ono undukan iku astagfirullah iku undukan iku dinggoni pitik angkrem. Lho ora aku ora ngerti kok ning ora ketang piye-piye tetep tak lakoni. Ya mbok lakoni salah e manggon. Bot-bote aku kepengin ketemu karo Pak Andre. Mulane sore mau aku mlebu mae Pak Andre. Gumun ya kowe. Gumun wih buarang ngono aku mlak mlebu. Ya. Kamare tak lirik gedhe. Walah mesti gumun beras tumpuk-tumpukan. Beras tumpuk-tumpukan entuk akeh. Heeh. Wong buah tangga teparo dulur-dulur do buah menehi beras entuk akeh. Rokok e yo dus-dusan, rokok isek dus-dusan. Gulane karung-karungan, gulane karung-karungan. Aku ngene terus ketemu karo Bu Andre. Piye? Aku takon. Iya, Bu. Bu, angsale gadah damel entuk beras akeh nggih. Mbok takoki ngono. Heeh.
Dah terus buadre kalau jawab ya. Wah nggih Mas Betet, niki yang saling kerukunan tonggo teparo. Gandani api ane. Monggo enjing-enjing menawin jenengan wangsul betoko 10 kilo. Aku sesuk mulai konggowo 10 kilo. Kau enak toh? Kue digawani piro? 10 kilo. Aku jaluk, no aku telung kilo lah ngono lo. Oke yuk. Aku batur mau, kue nak digawani 10 kilo. Bu Andri aku telung kilo lah ngono lo. Kaya kepengen gawa. Iya acah, masuk aku digawani 10 kilo aku gak. Rasa khawatir. Di aku jaluk no ya. Pekor, digawani. Pekor kue rasa khawatir. Iya iya iya. Barang ngono. Iya. Pak Andri ngerti. Pak Andri ngerti. Kenapa tau bu? Pak Andri kan asale ke Jakarta. Jakarta. Ada apa sih, Bu? Omongannya bahasa Indonesia biasa. Ada apa sih, Bu? ini lho, Pak. Wah, biasa wong omah anggere magrong-magrong piyai sing luhur ya nyeluk bojo ya, Pak. Ini lho, Pak. Mas Betet besok tak kon gowo tak beras. Basa iku lho piye bentom iku lho. Iku lho kaya buantri iku lho. Basa Indonesia iki aja mbok campur. Ya. Ini lho Pak, Pak, Pak. Ini lho Pak, Mas Betet. Nanti Mas Betet saya suruh gowo helah. Nah, bawa beras 10 kilo. Lah, wah Pak Andre, Pak Andre. Wong kulino kumpulan, wong wibawa, wong grapyak semanah kok langsung jawab, piye? Ah, Mas Betet. Ya, Mas Betet ya. Jangankan 10 kilo, Pak Andre. 2 kintal saya suruh bawa. Ora aku kon gowo rong kintal aku. Ora trimo 10 kilo, rong kintal kon gowo. Walah Pak Andre kok iso apian peh buane tok akeh cah. Kaya pengen. Aku ya jalukno. Tak ngono, sesuk sing rong kintal aku ra iso gowo, gawanen kowe kabeh. Tenan apa ora? Pe dikeki rong pintal Pak Andre ora gelem gowo. Moh, tak gowo aku. Gowo kowe kabeh. Oke. Ini gue janji gue tenang lho. Saya tak gawane aku. Aku nang omah randhe beras. Aku ngenekin di sawah sak suwe ayo rapanen. Tenang Pak. Iya. Besok dibawa tukul. Nggih Pak matur nuwun Pak saderenge Pak Andre. Sampun jenengan paringi beras rong pintal. Nah aku mau gawa. Kowe mau gawa marahi beras semagi. Nah aku gelem kula beto Pak. Ora pekor beras kuakeh. Apa? Pekor omongane Pak Andre sing guri. Omongan apa ya? Iya. Mas Betet, jangankan 10 kilo, 2 kintal saya suruh bawa, asal cocok reganya. Cocok reg... Ora sik, aku mau gowo. Sik ah. Jangankan 10 kilo, 2 kintal saya suruh bawa, asal cocok reganya. Aku mau gowo, aku ini apa yang ketoprak orang bakulan, beras. Tenang Pak. Nanti dibawa sama tukul Pak. Oh gak sido Pak, pek dewe Pak. Gak sido. Eh! Asaku lah dikai Pak Andre ya. Loh. Kekon, arep diwene itu capane Pak Andre. Loh, lah kemang dara orang terima 10 kilo rong pintal. Lah iya rong pintal saya suruh bawa. Lah iya berarti lah dikai. Lah omongnya urung rampung kok. Urung rampung. Asal cocok harganya. Berarti kon pulaan. Gak sido Pak. Aku gak sanggup kon pulaan beras. Gak sido Pak, gak sido gue beras lah. Aku dhewe iki gumun. Gumun neh, gumun karo Pak Andre karo sing disunatno. Iya, anake Pak Andre gini ya mbok gumun iki. Anake ra iso samene mau. Ya rada dhuwur awake rada gedhe ya. Heeh. Wis basane Indonesia. Piye? Jan jempol. Lho, Pak Andre iki asline piyai saka ngendi to? Piyai kene ning uripe ning gone Jakarta. Jakarta itu harusnya pakai bahasa Jakarta, Bro. Oh, dadi iki Pak Andre asli kene? Asli kene ning uripe ning gone Jakarta. Uripe ning gone Jakarta. Jakarta. Lah iya Jakarta. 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 Lah iya aku ngomong apa? Kiku ngomong keliru kok. Lah aku ngomong apa? Jakarta. Iku kleru iku. Loh. Iku kleru kowe iki ngomong bener no, malah kleru. Lah aku benerno kowe malah mbok klerokno. Loh, benerno aku ning kowe kleru kok. Kowe
kowe sing kleru. Lah aku ngomong apa? Kowe ku kole muni Jakatra. Iku salah. Waduh kowe engko wong aku bener. Di sini wong kowe ku ngomong Jakarta ra iso. Loh, lah iya sing bener Jakarta. Kowe ku mang ngomong kliru. Aku ngomong apa? Jakatra. Iku salah kok. Pak engko. Loh aku bener no kowe kowe. Kowe ku mang ngomong kliru, sing bener iku Jakarta, ndak omong mang kliru ke muni Jakarta. Hah? Jakarta muniem. Tak iya aku ngomong apa? Jakarta. Iku salah. Loh, eh, cah iki bento. Hah? Aku iki bener no kowe kok malah kowe mureng-mureng ngomong Jakarta. Nah, cara ning gone Jakarta, nak ning kene nak aku yo aku, nak kue yo kue. Cara nak aku kene. Aku koyoke ngerti bahasa kono apa ya, Kul? Ya Allah, aku urip ning Jakarta 3 tahun lho, Bro. 3 tahun ning Jakarta. Urip ning Jakarta wis 3 tahun lho. Cara Jakarta iki nak cara aku iki gue. Nak cara Jakarta aku, gue. Aku gue nak sing kowe. Kowe iku lo. Dadi aku lo. Kowe heh. Nak aku iku gue, nak kowe iku lo.